budaya. Nangis sajroning atiku nalika siraman apa sliramu Oh. aku kudu sambat karo sumpah tak suwon dina lan wengi moga-moga Gusti dijabahi sak pandangan bali bisa kumpul Yo. kaya Jaranan jarane bakti budaya jaranan turangga bakti budaya tahunono ing aku ing tresna tanpa berbesane mengatakan kono sliramu sik to. Aduh, iki gak padha ngrubungke nyapa. Sik. ngene lho ning Dalam ya Mas. sampean lak yo padha putihe Heeh. lah kanca-kanca Oh, penari iya. yo putih Iki mau kaumku ya. oh wis sik main gateng Wis apa turu ae ning kene. anu iki Eka to iki ya Allah wis mani jaran Aku to Mam kok ora kok jak jaran iki piye to? anu ya Mam adi-adi ono neh beda iso ngene oh wis bobot iki berarti wah ya alah percuma ra nanggap jaranan ya Dilanjutnya apa iki sido jak wis tak omongin arep tanggapan ki turu dhisik malah ning kene kon joget malah turu Bene to Mas apa to? lah kono wah jan koyo mermit Ora. jan koyo mermit lek ngene iki lho to weh Lha piye lo? Kabeh iso Sri Lanka. kaya anu cah apa kleting abang kleting kuning ngono Alah gak aku yo wis lanjut ya. Oh sik minum. Oh, sik mimi. Oh wis enakno sik. Iso apa ndak? biasanya ki dimik lho maksudnya Iki ora nek sing nyublesno to Mas. cublesku papak ono wong ayu. Heeh. Dadi golek cubles sing lincip Iki lho, ae. Cublesku papak bahaya malah. Sapa sing butuh yo. Yo, iki pokok ndak oleh mabuk. Heeh, ora oleh Jojo. sing penakne. Sesuk-sesukne lek arep tanggapan kon turu, Mam. Aja kocak begadang lek bengi. Ngene iki malah ning kene kon joget malah kaya ngene iki delok. Lah, delok. Jan diuncali kae aku jaran. Aja lali. Yo. Jaya. Itu dia terima kasih bakti budaya matur. Kalangan luar biasa sak jose. Nangis Allah. sawise Iya. nikah. Iya. Allah. Aduh deh. Sapa? Tak suwana
Sejarane dalan meji jaranan turangga bakti budaya ini Turangga bakti budaya Pas yo. Was yo. Was yo.